Bismillahirrahmanirrahim. Wa dzakarahul al-qaimu bihi. Loh kok wa dzakaru sih? Hadis suratu wa dzikruhu al-qaim bihi. Wa dzikruhu utai dzikire asmane Gusti Allah Malikun zikru zikire Malikun alqaimu kang nyocoki bi kalan Malikun yaiku bismillahirrahmanirrahim Allahumma hu Allah antau tajenan wal maliku kang ngeratoni al kudus kang moho suci muhil arwah kang urip no pira-pira roh-roh wan nufus lan jiwa-jiwa Maliku rikob kang wasani piro-piro gulu-gulu kok gulu dikuasani apa iku. Ya sindiran. Kok uripe manungsa ana gulune, gulune pedhot ya mati. Wa musabbibul asbab kang netepno piro-piro sebab-sebab. Maliki yaumiddin kang ngratoni dina dina kiamat yaumiddin. Wa muqarribul bait markaken barang-barang sing aduh. Wa mujibu dakwatil mutorin jawabi dungane wong kang kepeksa-kepeksa kabeh. La ilaha illa anta al-wahid kang ijin, al-ahad kang padha maknane. Zallat laka ngesor laka dateng jenengan. Ngesor-ngesor. Rikobul muluk apa guluning pira-pira raja-raja. Raja-raja kabeh ndiluk ring Gusti Allah. Wasara lan dadi kulo malikin sapa kabeh raja. Langkah datanya abdi niku ka abdi niku kawula kabeh. Raja-raja kawula njenengan Gusti mamlukan kang den miliki. As'alu nyuwun kula kaen jenengan Gusti kula nyuwun dateng jeneng bismika lantaran asma jenengan Al-Malikil Kudus. Antum malikani ento nguasakno jenengan milikno nguasakno ni ing ingsun. Nasihati ing bun-bunan ingsun bun-bunan ya utek. Kula saged nata utek kula Gusti. Watangsi mugi mbuka jenengan li dateng kula. Anha kok iki alami jabarut sangga sejatine alam jabarut alam ja alam Tuhan di atas alam malakut menungso alam mulki malaikat alam malakut Gusti Allah alam jabarut li akhdi supaya netepi kula merkoleh netepi mendapatkan bil asrori robaniyah lawan rahasia-rahasiane bangsa pangeran wal ayat lan ayat-ayat al malakut ya bangsa malakut wa usawit bi wa usait bi isroki ala abna ijinji wa usawit teko sawade manane ireng manuk asli wae ya manuk asli usawit yang ngirengaken sapa ingsun bi isroki lantar mencorong ingsun ala abna ijinsi ing atasi sepadan-sepadan ingsun lho kabeh ireng kene mencorong dhewe ala abna ijinsi ngomong terus iku Pak Juwojo. Wah, Mak.
Ayo kan diwaca apa ya? Abna ijinji wa malaikati. Oh, gak kena diwaca. Ala abna ijinji wa gak kena diwaca. Wawu terus mem terus apa? Lam kap wa malikni ta. Gak mungkin abna ijinji gak kena diwaca, ngurus iku maca dhewe. Diwaca gak kena salah. Allahumma wa Allah ya. Nasiatu alami utai bun-bunane awali mismika pira-pira alami gelombangi asmo jenengan Allah itu kang agung dungo potecah ngene iki lho Allah di ta'azzazat Allah di ta'azzaz tapi ta'azzaz takam mulio jenengan bi lantaran ismika wala tusam bihi wairu kuala tusam malan ora kena den arani bihi lantaran ismi kamu wairu kasopo lintu jenengan ya malik ya kusyal kang ratoni ya kudus ya malik ono malikun ono malikun ya malik al mulki ngeratoni keraton idil jalal wal ikram ya dal jalal wal ikram andoe keakuan kamulian ajib mungkin nyembadani jenengan ayuwa sayyid gusti al-jalil kang mulyo hadal ismi kila asmu al-jalil kang agung wa mudani mungkin nulungi jenani ingkuro kula saman tulungi gusti biruhin kelaman ruhmin ruhani hati kasong ruhani anjenengan yak dimuka ngeladeni apa ruh ngeladeni ni ingsun bihawa isin dalam biro-biro kebutuhan-kebutuhan ingsun habislah waklam ngerti ojir gak dungo sani anna hadal isem saktumin asman yang gusam malikun lalu kuti hadal isem takthirun utai ngelabeti fitas khiril kulub yang dalam nunduk no piro-piro ati bibisani wong so tunduk wakondo ilhawait lan nekani kebutuhan-kebutuhan fataruyat mongko latihano siro, ayo dirialati, dirandoi asmane Gusti Allah malikun diwoco, dipasani sampai mandi watar-watariyat watluhu no. Watluhan mengoco sirohu ing hadal isem malikun no. Al-adada kelawan itungan al-madkur kang den terangno itungannya mari diterangno ya. Waktu lan nulis sira nggih jimate iku almurpae raja segi empate dhuwur iku contone karek nulis wakmur lan merintahno sira aruhane ing rohani bima tuwit kan barang kang ngarepno sira marku sawan merintahno malaikate buta apa maati lawate diri satame maca zikir diwaca sing akeh ya malikun sampai khadame kenal sampean perintahno khadame sampean buta apa Pak Innau sak temene rohani ya, yang dibakar nekani rohani hajataka yang kebutuhan siro. Kula apa kebutuhan saman kasih sedoyo. Faslun taiki fasal fismihin dalam asmane Allah Ta'ala Al-Kudus, Ya Kudus, Ya Kudus. Itu asmane Gusti Allah yang terkenal kudusun. Bismillahirrahmanirrahim iklam ngerti sira anna maknal kudus saat artine kudus iku apa to artine kudus huwa iku ta al kudus iku al munazzahu kang den bersihaken anin naqais sanga pira-pira naqais kekurangan-kekurangan iku baru diarani moho suci tidak ada kekurangan sama sekali bahwa ta al kudus iku al-mausuf kang den sifati bil kama kelawan sempurna. Pokoke nek kudus mesti sempurna, nek durung sempurna gak iso diarani kudus.
wataktis bil kamali wataktisilan mbah sucekno bersihaken mbah sucekno wa fi hakil abdi lain dalam hake menungso nek kudus menungso atau harmane resik menungso sing kudu menungso sing resik siji mek Gusti Allah wa fi hakil biko endal hake tanah nek tanah kudus tanah apa kono Jawa Tengah no kota kudus iku mislul baitil muqaddas padha karo baitil muqaddas omah kang den bersihno mungkin ana kutha kutha kudus apa padha karo omah sing diresiki kotane kota resik iku soale kan tempate perjanjian antarane Wali Songo karo ratune wong Hindu iku nek kudus ngene sampai nak kono ono sing gak leh dirusak masjid menara kudus menara iku tinggalane wong Hindu masjid tinggalane Wali Songo biyen sampai saiki sik ono masjid menara kudus padha menak India ya ono ya ujarane dirusak ndadekno wo Indonesia geger gendro ya ono jarine cerita waklam ngerti yo sira anna Allah saat temani Allah Ta'ala iku lama kholako narikani dadi'no Allah al-malaikat ta'i mulaikat Gusti Allah narikani gawe mulaikat al-hamilin kang purono njogo-njogo kape al-arsa ing aras mulaikat hidukano njogo aras wal-muhitin lan purono ngepung ngabe ngepung bil kursi klan kursi ni Gusti Allah kursi satu alam di atas aras wal mutasarrifin lan kang nata kabeh anil kolam saka kolam kolam rekaman-rekaman kanggo ngrekam kabeh kelakuane menungso wal mutasaffihin ampun nulisi-nulisi kabeh biyen nulis saiki yo gak usah lho lauha ing lauh papan biyen papan saiki apa yo padha karo rekaman gak usah papan-papanan Gusti Allah ku ja'ala dadekno sapa Allahu mari malaikat anwa'an macem-macem minal azkar sungo zikir-zikir saya malaikat dadi pemancar-pemancar zikir gak podo macem-macem minal azkari waktila fi ta'abudatin lan beda-bedane ibadah tapi ibadah malaikat gak podo nek menungso rukuk sujud malaikat siji maneh. Manusia rukuk tok nek sujud tok. Siji malaikat ku siji cara ibadah. Wajah Allah lan dadek wa kadzalika lan kowe mengkono ja'ala. Kowe mengkono dadekno ja'ala ja'ala. Gusti Allah dadekno maneh ahlus samawat penduduk pira-pira ae asap ikang pitu langit pitu ana penduduke. Padha karo nek bumi ana penduduke sapa? Ya teluk dhewe bisa ana kono. Wa ahlul malail a'lalan penduduke golongan-golongan kang mulya. Golongan mulya. Ngape zikrum iku utawi zikire kabeh no ya. Yu kudusun kudusun kudusun. Zikir malaikat-malaikat kabeh mau. Kudus tambah ya kudus ya kudus ni ono yani. Wa amma ahlul kursi anak pada penduduk kursi negus ya Allah. Fadzikru mutai dikire ahlul kursi ku subuhun kudusun subuhun kudusun. Wa amma ashabul lauh anak pada kang joko papan bagian ngerekam papan genulis kelakuan sampean kabe namanya lauhil mahfud iku fadzikru ten zikire ashabul lauh kudusun subuhun rabbul malaikati waruh pengarian malaikat lan ruh wa anna ma'ani ismihi al-kudus saat temennya maknane asmane Allah al-kudus apa ta artine kudus itu apa maknane al-ulu itu luhur kudusan leluhur paling atas sana filato ifil jabarut al-a'la yang dalam latifah-latifah apa tingkatan-tingkatan ini ya
alam Jabarut, alam Gusti Allah, alam Jabarut. Al-A'la kang paling luhur. Niku mana alam Jabarut paling luhur kudusun. Allah di jalat kang agung. Apa anwaru pira-pira sinare anwaruhu anil idrokati sinare apa cah kudus wae gak repot ismi kudus anil idrokati sanggo den temu wis saking padange sinare sampai gak katok diwasi mata ndak bisa ditemukan itulah kudusun. Wa min khawaisi hadzal ism ustazane khasiate kila asma khasiate kudus iku apa to ya kudus ya kudus. Ida mafako nalikane nyocoki ada dua apa itungane kudus. Ida mafako ada duhu ismun apa asmo. Au adofa to ngumpulno sapa wong ilahi marang kudus subuhun ini kata-kata subuhun. Jadi ini kudus itu digandeng no asmane Gusti Allah sing jumlahnya podo karo kudus dolek ya apa atau paling enggak digandeng no subuhun kudusun subuhun kudusun subuhun wala zaman lan netepi sapa man alih yang atasnya kudusun subuhun kak leren-leren wiritan kudusun subuhun bagaimana fa'innau sak temening kelakuan yuk syafu dan buka sapa lahuman anil awali mil ulwiya songo alam-alam keluhuran malah roh gaib-gaib suargo neraka katok gak karuan tapi kadang-kadang kenemen iso soto stres roh aneh-aneh liwat mata hati bukan mata kepala loh tapi kaya katok moto wa ing qala lamun ngucap sapa man subuhun kudus rabbul malaikati waruh nek ana wong gelem wiritan iku subuhun kudus rabbul malaikati waruh wala zamalan netepi man ala dzikir ing dzikir ing atasi dzikir kud subuhun kudusun rabbul malaikati waruh mah ditetepi ge dzikir dirialati saya pirang-pirang dina diwaca gak mari-mari nalikane bengi fa innahu sak temene kelakuan iku yuk safu dan buka lau kedua man opan awali min malakut alam-alam malakut wal jabar bahkan alam Tuhan alam jabar itu mau bisa mata hati ini bisa melihat alam malakut bisa mendelok suargo mendelok neraka bahkan di atas itu sampai arasi Gusti Allah alam jabar wawwa utai subuhun kudus rabbul malaikat waruh iku zikru hamalatil ar zikire malaikat kang jaga aras. Malaikat sing jaga aras wiritane iku terus-terusan subuhun kudus rabbul malaikati waruh. Ba'dal haula. Sausine maca la haula wala quwata illa billah karena haula. Kejaba la haula wala quwata illa billah subuhun kudus rabbul malaikati waruh loro iku haula. La haula wala quwata illa billah. Wawa yutla wawa utawi subuhun kudusun yutla den waca apa subuhun kudusun marotan saambalan wal haula lan la haula wala quwata illa billah marotan saambalan dadi gentenan diwaca digandeng karo iku mau kula wiritane malaikat sing njogo arase Gusti Allah wal kudus utawi kudusun kudusun ya kudusu ya kudu iku zikrul karubiyin zikire malaikat karubiyun ana suatu golongan malaikat sing paling dhuwur waru asalam pimpinan-pimpinane malaikat wiritane sami ya kudusu ya kudu jami'an hale sekabehane tambihun iklam dah billahi taufiq wal hidayah waridho wal inayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.